Sampean kuwi sampean pikir temenan Adik, sedina njaluk blonjo 100 iku lho, apa cukup? Bengi ku lho Dik, bengi pikiran pisan. Nek aku njaluk nyusu ngono iku sampean yo nyusoni aku. Telung penggawean sampean borong dhewe Dik. Pembantu, chef, baby sister, UMR Malang iku lho Dik, 3 juta sak wulan. Wayahe sedina njaluk 300.000. Iku gurung lek nyusoni aku. Pijiran lek short time ngono ku 100. Lek long time ngono ku 300. Perhitungno ta lah Dik, Dik ngono iku Dik. Ojo syukur njaluk ae. Lah 100 iki lho. Apa gak sampeyan ijir? Sedina iku sampeyan utek apa ae. Ora pantes Dik wong wedok kaya ngono iku Dik. Paling gak minimal ku 9 juta. Iku ae sampeyan nyusoni aku gratisan. Ngono ku pikiran Dik. Ojo meneng ae. Ngerti apa ora kanane wong lanang? Wong wedok penggaweane akeh kok njaluk sedina 100. Ya ora pantes, sedina iku 300. Iku minimal. Tak tambahi. 300 minimal. 100 engko aku lek njaluk nyusu. Kabeh penggawean dicanda, pembantu, baby sister, chef. Ngono ku minimal ya 400 Dik. Wis ngono, blonjo, kan blonjo. Duit blonjo iku njaluk 400 sedina. 100 iki lho, isine-isine wong lanang. Wong lanang kena harga dirine lek 100 iku Dik. Ono Dik, ngali Dik, blonjo Dik. Engko lek Dik belanjani sakmono wong lanang. Tuh wong lanang ku gratisan nek senengane. Ben bengi njaluk nyusu gratis, ora diejir. Jan wong wedok ora duwe logika, pemikirane iku lho. Heh, kalkulatore iku diejir, diejir. Ojo syukur njaluk ae. Lah aku lek nyusu ku gratis ta, Dik. Aku kok ora pengin Dik gratisan, Dik. Ya iku Mas catetane. Saiki aku sedina njaluk blonjo 300. Engko gurung lek sampean bengi nyusu njaluke Mbah Embo iku aku ya tambahno duweke. Mari ngono aku ya njaluk budget tambahan kayak karaoke, Mas. Ya ngene lho Dik, sing bener Dik, wong wedok iku Dik. Blonjo iku aja sampai kurang. Ngerti ya? Tambahno budget healing, shopping, ngono lho. Engko tambahno ngono lho Dik. Apa gak eman tenagane sampean? Engko tangane sampean iki lho sing mulus-mulus ngene iki lho. Iki yo gawe perawatan Dik, hand body, ngono lho. Dadi lebokno nek catetan iki, hand body, sabun. Ngerti ya? Terus odol, sikatan, ngono lho Dik. Untune cekak kuning. Lek wong wedok ayu ku wong lanang ayem Dik. Tapi lek sampean njaluk blonjo 100 iki lho, apa cukup? Blonjo ambek merawat diri ku apa cukup? Ya ora cukup. Dadi kanane wong lanang iku aja mantuk-mantuk tok ta lah Dik, Dik. Dirungokno, dilebokno ati ngono lho Dik. Ya wis kono. Mlebu. Lha jaluk sakmene iki lak seneng ta wong lanang. Sip iki jenenge bojo pinter idaman. Ono budgete barang, gawe karaoke, healing, shopping, merawat diri.